era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih. Muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng dek. Kowe kok ketok kabeh botohmu kabeh iki ketok. Otakku kabeh ben kowe minder kok. Ya ta, ayo. Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora nek sing jawab. Oh pancen penting sugih kok. Ya penting Jenengan pinter sugih no. Penting sugih napa pinter? Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalang ki minangka Mas Didik ki pinter SPD gelare. Korban kedua. So korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek Sugih sinden nek gak pinter. Lah Lah nggih. sakniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Apa dibayar nganggo apa? Laptop. Iki logika, Mas. Hae siluman gonggo. Panggil aku Alvin. Alvin kaya koralne Alvin. Ya, kowe semen. Wis bener kowe ngomong sugih ki penting. Bener no? Malah penting wong pinter to, Mas. Pentingnya piye? Wis sugih sundul langit donyamu gedhe, donyamu akeh. Yo. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki dihapusi sesuk aku jek duwe sugih kok. Piye Mas ki Mas, tulungi Mas. Tulung apa klelep kowe? Lho,